Aku itu lama, tetap tak mikir tenang. Mergo aku kepengen syariat Allah itu ketok masuk. Misalnya kita di bumi sing diinjek roh. Barang mangkat malah buruk, jadi liwat tak tenan. Barang balik nah jadi. Perasaan bagi yang diinjek kan dua kali. Ayo bener sih. Bener sih. Oh bener aku di bangku itu, sudah semulang aku. Bener kowe aku sing ngaji kowe. Ya min asroti sa'a aku ngaji kowe alamate kiamat. Lho kowe mbayangno dadi korban apa? Bayangno kowe bumi sing diinjek pertama berangkat dititeni. Wah wong iki bareng balik iki meneh. Iki meneh. Wis kuwi do ngidaki aku. Balik meneh. Telu balik meneh apa? Mana aku tak kenangan, jadi agama itu fidarwati muntahal akal. Agama itu pasti di puncak akal. Mungkin cara berpikir itu realistis. Ya cara gue jadi tanah, gue sanggenya. Rohin tidak, parkos sigel berdas. Mesti Rohin, wah Mustafa tidak bisa. Baliknya mesti dihitung. Dari Mustafa, orang yang mau tak tangkap. Ya rai iso. Bener kan? Saya ini pinter loh. Bisa paham. Berarti sofa marwah siji, marwah sofa loro. Mergo bagi bumi korban itu wis semane didakne ping pindho kan kira-kira. Nak kowe ra saleh, nak saleh seneng. Alhamdulillah tidak wis ping pindho ping telu. Nak nyidaki nabi sahabat kan seneng. Bareng didaki ora jelas-jelas ya. Wong iki menang. Bismillahirrahmanirrahim. Am indahum khazainu rahmati rabbikal azizil wahhab. Am lahum mulkus samawati wal ardi wa ma bainahuma falyartaqu fil asbab. Jundum ma hunalika mahzumum minal ahzab. Am indahum ana iku ana sandinge kufar. Khazainu rahmati rabbika utahe pira-pira gudange rahmate pangeran sira. Al-Azizi kang menangan, ayul ghalibi dikese sifate Allah kang menangan, Al-Wahabi kang akeh paringi. Kathah peparing minan nubuwati saking maringi kenabian wa ghairi hal yang yane nubuwah. Fayuk tunaha mongko maringi sapa kufar ha ing nubuwah man ing wong sau kang ngarepno sapa kufar ing man. Amlahu monoteyu tetep kedhe kufar mulku samawati te kerajaane pira-pira langit wal ardi lan bumi wa malan perkara benahuma kang antarané samawat lan ardh. Inza amu lamun ngeklaim utawa lamun nyangka sapa ngakeh dalika ing mulkas samawati wal ardi. Fal yartaqu fil asbab. Mbok ya padha munggah sapa kufar fil asbab ing dalem pira-pira dalane langit. Sifate asbab al musilati kang numekakno ila samai maring langit. Fayak tu mongko teka sapa kufar di wahyi lan gowo wahyu. Fayak khusus mongko tertentokno sapa kufar di lan wahyu man ing wong. Sa'u kang ngarepno sapa kufar ing man. Sa'u kang ngarepno sapa kufar ing man. Wa amti am fil maudhi'aini dalam panggonan loro bi makna hamzatil ingkari kang makna hamzah ingkar. Jundumma utawi wong kafiru pasukan sing eter, pasukan sing sepele. Jundumma utawi wong kafiru pasukan sing eter sing sepele cara iki kuno maknane eter sepele. Hum tegese uti kufaru juntun pasukan hakirun kang ino kang sepele. Hum tegese uti kufaru juntun pasukan hakirun kang ino kang sepele. Hunalika ing dalem kono-kono panggonan fi takdzibihin tegese ing dalem oleh gorono kufar lakamari sira Muhammad. Wes sepele mahzumun tur dikalahno. Te lafat mahzum sifat jundun jadi sifat lafat jundun. Dikalahno minal ahzabi sang pira-pira pasukan. Sifat jundun utawi lafat ahzab sifat lafat jundun enten kan maneh. Macane amun sifat jundun ya tetep sifat jundun yaiku sifat lafat jundun enten kan maneh. Ekal ajnadi kau jenis pira-pira pasukan min jinsil ahzabi sanging jenis pira-pira koalisi pasukan bareng-bareng. Al-munhazibina kang koalisi kabeh kang napa berkawan kabeh utawa kang sepakat kabeh alal anbiya ing atase pira-pira nabi qabla kasringe sira. Wa ulai ka temungkon-mungkon azab qad tuhiru teman-teman den kalano sapa ulai wa uhliku lan den rusak sapa ulai ka.
Fakadha mongko kaya mengkene nuhliku bakar rusak ingsun. Fakadha mongko kaya mengkene nuhliku bakar rusak ingsun haula ing kono-kono kafir Mekah. Kadzabat korona qabla sedurunge kafir Mekah sapa kaum Nuhin kaum Nabi Nuh. Takni su kaumin ute nak nisno lafat kaumin. Iku bi tibari makna kelam ngitung makna kan kadzabat. Jika ita taknis wa adunan gorono sapa kaum Ad wa Fir'aun lan gorono sapa Fir'aun. Sifate Fir'aun dul autadi kang duweni pira-pira patok tiang niku. Kana ana sapa Fir'aun yatidu iku matoki sapa Fir'aun likul liman maring saben-saben wong. Yakhdo bukan muring-muring sapa Fir'aun ali ing atase man arba'ata autadin kelawan papat pira-pira patok. Ya sudu kang nyancan sapa Fir'aun ilaiha maring arba'ati autadin yadehi ing tangan lorone wong sing dimurkai Fir'aun wari jlehi lan sikil lorone wong wa yu'adzi bulan nyiksa sapa Fir'aun ku ing man. Wa samudulan gorohno sapa kaum Samud wa kaum Lut lan kaum Nabi Lut wa ashabul ekati lan penduduk daerah alas Hoidoti tegese daerah hutan lebat. Hoidah maknane wa hum ta daerah Hoidah iku kaum Syuaib iku kaum Nabi Syuaib alaihi salam. Ulai kate mengkon-mengkon kabeh wa al-ahzabu pira-pira pasukan sing lawan Nabi. Ing kulun ora ana tawe saben-saben suci emal kulun tegese ora ana saben-saben suci minal ahzab sing pira-pira pasukan illa kadzdzaba. Kecuali gorono sapa kulun ar-rusula ing pira-pira rusul. Li annahum gorono sak temene para wong akeh ida kadzabu nalikane gorono sapa wong akeh wahidan ing salah siji minhum sanging para rusul. Fakat kadzabu mongko teman-teman gorono sapa wong akeh jami'ahum min sakabehane rusul. Gorono satu rasul sama dengan gorokan semua rasul. Li anna da'watahum karena saat temene dakwah para rasul ku wahidatin siji. Wa ya te wahidah ku dakwah tauhid wajaran tauhid ku dakwah tauhid wajaran tauhid. Fa hakka mongko dadi nyata wajib dadi nyata apa iko piye apa siksa ingsun. Wa ma yang zurulan orang ngenteni ayan tadiru dise orang ngenteni sapa ulai mungkon-mungkon kafir Mekah kufar Mekah ila sehatan kecuali ing sabungan wahidatan siji. Ya ta sayhatul wahidah nafkhatul kiamat iku bengokan dina kiamat. Tukhillu kang iso manggon napa nafkha utawa kang nurun napa nafkha bihin ing wong akeh nurun aladzab ing siksa. Malaha min fawaq. Ora ana tetep kedhe sehamin fawaq ente kesempatan balik fathil fa lan fathil fa wa dhammiha lan dhamma fa min fawaq. Min fawaqin utawa fawaqin rujuken tegese gak dihak kembali. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar lamana zala semangsane tumurun apa dawuh fa amman utiya kitabu biyamini. Ngucape kufar robbana ajilana. Robbana do pengiran kita ajil kula aturi nyegerakno panjenengan utawa nyepetno panjenengan ana maring kita. Jenengan nyepetno kitona ing jatah kita. Kita ba'amalina. Tegese kitabe catatan-catatan kita qabla yaumil hisab sedurunge terjadi kiamat. Kalau pada ngucap sapa kufar dari kain mengkono-mengkono pengucapan oleh ngucap istizaan krana ngene. Qala dawu sapa wa ta'ala isbir ala ma yaqulun. Ketika Nabi ngalami penghinaan seperti itu dinasihati Allah, isbir sabar sira Muhammad alama ing atase perkara yaqulun kang ngucap sapa kufar ing ma. Waskur ing sira Muhammad, waskur lan ilinga sira Muhammad abdana ing kawula kita rupane Daud Nabi Daud dal aiti kang duweni kekuatan. Maknane ayil kuwati tegese di kekuatan fil ibadati dalam ibadah. Karena ana sapa Nabi Dawud ya sunu poso sapa Dawud yaman ing sedina wa yuftir lan mokak sapa Dawud yaman ing sedina. Wa yakumulan jumeneng sapa Nabi Dawud isfalaili ing separo malam wa namulan turu sapa Dawud suruh sawu ing sepertiga malam. Wa yakumulan jumeneng meneh sapa Dawud sudu sawu ing sepername malam. Innahu awwab. Inna saat temen Nabi Daud awabun banget baliknya pangeran, selalu orientasinya baliknya pangeran. Roja'un tegesi akeh bali ila mardotillah maring golek ridane Allah Ta'ala. Pun kalau terus noni cerita Nabi Daud. Inna saat temen ingsun Allah sakhorna ngatur ingsun aljibala ing gunung. Ma'ahu sertane Daud ta'atur yusabbihna. Engkang maca tasbih apa jibal. Inna saat temen ingsun Allah sakhorna iku ngatur ingsun aljibala ing pira-pira gunung ma'ahu setane Daud ta'atur yusabbihna. Engkang maca tasbih sapa jibal apa jibal bitasbihi lan maca tasbih Nabi Daud. Bil asyi ing dalem wektu bengi utawa wektu sore wektu salat isya tegese wektu salat isya wal isyraqi lan wektu duha. Wektu salat duha tegese wektu salat duha. Bahwa te waktu sholat duha wa te waktu sholat duha iku antusyrika yen to jumlah apa asam susrengenge waya tanah halan dadi puncak apa dawa padange sames
Wa tayra lan ingsun ngatur ing manuk wasakhorna. Tegese ngatur ingsun at-tayra ing manuk tak atur mahsyuratan hale ingkang terkumpul. Masmu'atan tegese dikumpul kabeh ilahi marani Daud. Usabbihu maca tasbih apa at-tayr ma'ahu sertane Daud. Kullul lahu awwab. Kulun saben-saben suci minal jibali sanging gunung wa tayri lan manuk lahu maring Daud iku awabun nurut kabeh. Raja'un tegese bali kabeh la taati maring taat Nabi Daud taat ditasbihi lan di kon maca tasbih. Wa syadatna lan nguatna sapa ingsun mulkahu ing kerajaane Nabi Daud tawainahu tegese nguatna ingsun ing Nabi Daud bil harsi lan pasukan sing jaga wal junudi lan tentara. Wa kana lan ana apa Nabi Daud wa kana lan ana sapa Nabi Daud yakhrusu iku jaga wa kana lan ana sapa Nabi Daud yakhrusu jaga mikhrabahu ing nggon salate Nabi Daud fi kulli lailatin ing saben-saben bengi sapa salah sunah sapa wong 30 apane al-farajulun sewune wong lanang wa atainahu hikmah wa atena lan paring ingsun ing Nabi Daud al-hikmah ing hikmah nubuwat tegese kenabian wal isobata lan bener fil umuri ing dalam pira-pira urusan wa faslal khitabi lan Nabi Daud tak pae rezeki wong sing cakap memberi penjelasan atau gawe penjelasan sing jaspleng cara kuno nak nerangno iku langsung jaspleng memahamkan ail bayan nanti kese penjelasan asyafia kang marno ail bayan nanti kese tak paringi kemampuan menjelaskan asyafia ingkang marno fi kulli qasdin ing dalam saben-saben tujuan. Mungkin kalau terang mulai am'indahum khazainu rahmati rabbikal azizil wahhab terus amlahum mulkus samawati wal ard fal yartaku bil asbab. Terusnya ternyata tak warai ilmu logika ya. Jadi orang kafir atau orang ateis atau orang yang mengingkari nabi itu selalu menuntut satu logika yang dipakai ukuran kebenaran ya, yang dipakai ukuran apa? Kebenaran. Dan itu seorang nabi gak boleh terprovokasi ya, seorang nabi atau ulama atau siapa saja yang jadi orang baik gak boleh terprovokasi. Misalnya Muhammad nak pancen wong ditangekno saka kubur saiki kusoi utawa adenan utawa mbah-mbahmu tangekno nak pancen iku nyata-nyata iso tangi berarti ya memang tangi saka kubur itu sesuatu sing mungkin. Itu sing disebut faktu bi abaina in kuntum shadiqin. Kalau coba orang-orang sudah mati itu hidupkan lagi. Kalau itu ya, berarti kamu benar. Nah, pertanyaannya adalah bikin kebenaran seperti itu kan mereka yang bikin aturan, apa? Tapi kenapa kewajibannya kepada Nabi? Mana kena terprovokasi, itu ya kafir bisa. Mana ada wong khusyuk gampang murtad itu di situ. Meski khusyuk sing gak senang ilmu gampang murtad karena terprovokasi oleh ukuran sing dibikin orang dolim. Jadi ini pulpen saya warna apa? Putih ya. Udah dengar ini warna apa? Putih. Kemudian saya bilang, karena saya punya otoritas kekuatan, saya bilang pulpen ini bisa saya hancurkan, sehancur-hancurnya. Sing tak omong itu semut. Terus dari semut mohal, pulpen atas kok iso hancur. Saya ngomong berdasar kemampuan saya, semut darani mohal berdasar keterbatasan semut. Sebetulnya ketika orang kafir bilang orang yang sudah mati lumat menjadi tanah gak mungkin bangun lagi, itu berdasar kekuasaan siapa? Berdasar keterbatasan orang-orang apa? Kafir. Padahal keterbatasan mereka tidak masalah apa? Membangkitkan sangka kubur. Masya gawe menuso mereka juga gak bisa. Tapi aneh, menuso sing sudah wujud dianggap lazim. Padahal mereka pun tidak bisa mewujud. Tapi wong sing dadi lemah diinformasikan Nabi, nah itu sebentangi mana mereka tidak percaya. Padahal Nabi gak pernah bilang itu atas kemampuan Nabi, tapi kemampuan zat yang menciptakan. Kecuali Nabi ngomong ini, aku iku iso nangekno wong saka kubur. Lah itu bisa digugat, buktikan Muhammad tangekno. Dari awal Nabi kan tidak pernah mengklaim demikian. Nabi ngendikan kemampuan Allah itu bisa membangkitkan orang dari kubur. Nah, nak kemampuan Allah harus terbukti, yaitu anane manusia itu sangka tanah ternyata bisa jadi manusia. Paham ya? Sebab itu provokasi seperti ini itu nggak boleh kita terjebak. Kalau terjebak kita ikut kafir.
Ya mau misalnya wong itu percaya kiai nak dengar wong jari kiai para pangeran jasa kembali anak aku jadi bupati bareng ramanti jari para pangeran. Yo repot waktu gale pulpen ini putih, nak aku dung aku mandi berarti pulpen ini putih, nak dung aku ramanti berarti pulpen ini ireng. Itu kan mau gendeng kan gak ada hubungannya, ada hubungannya ndak? Ndak ada. 1 ditambah 1 tetap 2. Cek kanjeng Nabi sonangekno wong kok kubur cek tidak. Tapi banyak orang khusyuk yang kurang belajar. Logika yang dibangun wong kafir itu memprovokasi sehingga sebagian sampai menjadi murtad. Maka yang bisa menjaga iman itu hanya satu yaitu ilmu. Ya saya ulang lagi hanya apa? Contoh paling gampang itu kasus Nasa Mansur. Kanjeng Nabi tesih sugeng masih hidup Nabi. Pernah sholat ke Ka'bah, terus dipindah ke Baitul Maqdis 16 bulan, kemudian pindah lagi ke Ka'bah. Itu orang-orang Yahudi cara provokasi gini, Unzur ila Muhammad, tahayyara fi dini. Delok Muhammad ku bingung gawe agama. Kadang tertarik Ka'bah, kadang tertarik Baitul Maqdis. Mereka membahasakan tahayyara bahwa Nasa Mansur itu masalah kebingungan. Akhirnya zaman itu banyak yang murtad karena terprovokasi omongane wong kafir nak nasaman saya masalah nopo bingung. Nah, masalah tangi sangka kubur itu banyak orang Islam sing imane lemah. Coba ya Rasulullah buktikan kalau tangi kubur itu mungkin. Kok jenengan lampahi nak menawa dadi imane wong kafir. Itu du'afaul muslimin. Tentu yang aku ya tidak tertarik. Kenapa du'afaul muslimin tertarik? Karena cara berpikir wong kafir gawe ukuran kebenaran nak tangi sangka kubur tenang berarti saiki wong mati iso ditangekno Muhammad. Nak Muhammad iso berarti iso benten. Kalau itu dituruti berarti bikin logika berbalik. Dari awal Nabi kan nggak pernah mengklaim kalau kemampuan itu dari dirinya, tapi kemampuannya Allah Subhanahu wa taala. Artinya tuntutan itu tidak pada tempatnya. Wong Nabi ora tau ngeklaim nak iso nangekno wong kok kubur kok dituntut kok nangekno wong kok kubur. Tapi itu menjadi orang itu kayak Muhammad nyatane ra iso berarti ra tenan. Dari awal Nabi kan enggak pernah mengklaim kalau itu kekuatannya. Nabi mengatakan Allah bisa membangkitkan orang dari kubur. Nah buktinya apa? Ya buktinya Allah punya kemampuan menciptakan manusia dari ketiadaan. Nah wong kudu ngalim nganti ngene. Nah ora iku bahaya. Mergo nek ora terus gawe ukuran kebenaran, nyatane Muhammad ra iso, Abdul Qadir gak iso, Imam Ghazali ra iso. Jarene hebat. Ya repot nak hebat nganggo ukuran peminta. Kiai hebat nak tunggu aku duit ceblok pola itu ya terus repot nganggo ukuran. Sesuk kiai hebat ku nak sing ndongakno aku wayo ukun kabeh. Ya repot ukuran-ukuran. Lah saiki wakil kiai terprovokasi seperti itu. Anggere ana penggemare ini maksud dungo manting nganti nangis saya kalau rasudi yakin rasudi gak seneng Allah repot. Aku jadi kiai ngajari wong sujud yang pangeran, ngajari wong maca tasbih, ngajari wong seneng pangeran. Kok terus dituntut Gus nak bukti ajaran iku bener aku dongakno dadi bupati. Lah kira ana takwa wis kok repot. Orang itu harus sekeras saya dalam bab ini. Mari kurang ajar. Sebab itu di bab seperti itu Allah sering duka kul aminu bihi aula wes iman ke orang itu urusan gak penting karena mereka nuntutnya berlebih. Dan itu kita harus melawan. Kalau tidak ukuran itu akan selalu dipakai mereka. Ya mau faktu bi abaina in kuntum shodiqin. Kalau orang itu bisa bangkit dari kubur, buktikan Muhammad orang yang sudah mati itu bangkitkan. Nanti tak tanya ajaran kamu benar apa salah. Yo mosok ajaran pentingnya nyembah Allah, nyembah sing gawe perlu diuji. Enggak. Nguji tok itu satu kebodohan. Coba ajaran 1 tambah 1 2 itu perlu diuji apa enggak? Enggak kan? Ajaran kalau manusia harus menyembah Tuhannya perlu diuji apa enggak? Enggak kan? Ajaran bahwa Allah kuasa atas segala hal butuh diuji enggak? Enggak kan? Tapi mereka memprovokasi supaya ajaran itu dievaluasi lewat ujian yang memberatkan Nabi. Iku wong kok tangi sapa? Kubur. Lan apa terprovokasi melok kafir. Murtad. Mana wong kudu ana alim. Wes kudu ana alim. Coba khusyuk tok. Iya ya. Muhammad nyatane ra iso melok kafir. Mulane fasadun kabirun alimun mutahaddiqu tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasib. Wong alim fasik ngrusak dunya, tapi luwih rusak wong khusyuk, Bu.
Surga sawangane khusuk nak omongan kudu dindel jebule bodhone gak karuan. Itikaf ning masjid sawi nak omongan hati-hati. Liwat yo ngapunten gede liwat. Tapi jebule giyo kira karuan. Ini bahaya karena sekali fatwa seakan-akan dia orang padahal omongannya sama sekali gak berbau ilmi. Itu bahaya. Melani fasadun kabirun alimun mutahati rusak besar nak ana wong alim fasik. Tapi wa akbar min sing wis rusak Islam wong bodoh sing ahli ibadah. Mutanasik ahli musuh ahli karena pasti terprovokasi. Zaman sahabat ya ada banyak yang soleh tapi kemudian ketika ada nasa mansuh dia ngomongin Yahudi. Delok le wong sing mbok nut Muhammad. Agamane itu bingung. Bar madhep Ka'bah, madhep Baitul Maqdis, saiki madhep Ka'bah nih. Jadi dia ini udah cari-cari format. Kok buat nutup ini? Sedangkan iya ya. Tapi kalau orang yang dengan ilmu, mesti ini kan digugat. Ya masalah apa nak ngono tenan? Wong Kanjeng Nabi wae pangeran yang madhep Ka'bah, madhep Ka'bah, madhep Baitul Maqdis, madhep Ka'bah nek wong Nabi posisinya makmur diperintah. Jadi gak di kesempatan bingung, sing bingung kan kowe. Kan selesai. Enggak tuh gale kowe ra melok di awakku terus protes. Terus bak kenapa ora ditampa sowanan? Nek disowani kowe dhewe, umumno nek kowe gelem disowani. Lah apa ngatur aku? Jadi orang itu sering memaksakan pikirannya terhadap orang lain. Ini ku bahaya. Tuh gale kowe bayangno. Bojoku orang nurut be aku kurang apa? Lha kan cincah goblok, kurang nem dhewe ra roh. Kurang kurang ganteng, kurang sugih, kurang macam-macam. Malah takok. Wong kok ora kurang iki cah goblok. Ya padha. Gus Pak menapa kok angel sowanane? Lha kuwi alasane wae ra roh kok menduga-duga. Nak takok, nak gugat sing jelas. Nak gugat gak apa-apa. Wong kira malah diawak. Nak takok ya sing sopan, takok iso sopan, ngapunten Gus badhe takok. Kenapa jenengan ora nampa sowanan? Mergo aku seneng ngaji, sekali ada yang sowan, semua orang merasa dekat. Dan itu repot. Yang misalnya kabeh sowan 10 menitan pengen sak meneh iki. Ono ku lapure mesti utang. Pilkada. Soalnya pokoknya sementing rata-rata hadun nafsi apa kepentingan agama kira-kira. Hadun nafsi. Mau dukun. Enak ketemu pas ngaji ini kan jelas hubungannya ulama dengan umat adalah ngaji. Itu jelas hadisnya jelas. Ora ono hadis hubungan ulama mbek kiai itu sowan. Sing ono khilafud dzikr apa majelis ilmu. Jadi saya ulang lagi ya, Anda jangan pernah terprovokasi oleh orang yang membuat ukuran kebenaran dengan semau gue. Gue gawe kebenaran hakiki sing diridani Allah Subhanahu. Lah nek nuruti ngono yo zaman PKI yo protes wong Islam aneh. Sing batal ngentut bokonge wis dibudoni raine. Ora ono bare. Mulane sekali-kali ki ngrungokno omongane PKI wah terus lucu. Nah sama. Wong Nabi ku mau cerita zat sing gawe kowe sangka lemah, zat sing gawe kowe sangka tanah itu berkemampuan mengubah lagi setelah kamu jadi tanah menjadi manusia. Logika ini kan sambung karena zat yang punya kemampuan menciptakan dari tanah tentu punya kemampuan setelah jadi tanah menjadi manusia. Terus bareng ngono Nabi itu buktine ndi majae jajal lakoni lho. Nabi gak tau ngeklaim iso kok. Dikon lakoni. Paham? Aneh to ora? Aneh. Itu kalian misalnya Ruhin Gundul ngomong ngene, rambutku iki sok ben iso tukul meneh. Jajal tukul saiki. Lho dhewe ora muni nak ape iso tukul. Mau dekne cerita nak sok ben iku kritinge. Tukul meneh. Terus dituntut jajal tukul saiki. Cara kowe dikono kan mbok juwata sok mbok terang. Kira-kira juwata sih. Mergo dene ra nabi, nak nabi diterang. Jadi, lalu kalau nak maca Quran itu kudu muring-muring, maksudnya bayang ngomong kafir cek goblok. Tapi wong khusuk-khusuk sebagian itu terprovokasi. Khusuk sing bila ilmin, saya ulang itu khusuk sing bila ilmin. Makanya khusuk itu sering dikritik di bab ilmu ya. Jokowi terus khusuk. Khusuk di bab ilmu dan dikritik, termasuk Sidina Ali. Nazoman itu sebetulnya makalahnya Sidina Ali, cuma dinadzomna oleh ulama. Jadi tagnya begini, Sidina Ali nanti duko. Ketika beliau jadi Amirul Mukminin, jadi Khalifatul Rasulillah, qasama dhuhri rajulani, yang merusak saya itu hanya orang dua.
Yaiku alimun mutahaddid wong alim sing fasik, nomor loro jahilun mutanasib. Jadi aku mimpin semua kacau loro, sing alim fasik, sing bodoh ahli ibadah. Lu menisan ahli ibadah dia tidak punya pesona sehingga tidak menjadi panutan. Khusyuk wonten go tasbih ngalor ngidul. Bareng takoki faraid wonten lanang wedok ditinggal mati bapake warisane sepundi? Sepodo-podo anak podo itu. Karena dia tidak punya kemampuan ilmu. Tidak punya kemampuan ilmu. Tapi radintel khusyuk, go tasbih terus khusyuk ngomongan hati-hati. Nah karuan dek ning kelananan jin suwek-suwek. Sepundi hukume malah ora sing takok kan. Lha saiki kasus kok ning Jawa Timur sing wong bodoni miliatan. Umpama nganggo celana jin suwek-suwek tatonan. Terus muni iso gandane dhuwit. Kira-kira wong ngandel ora jawab. Dintel barokah yo. Barokah yo. Barokah berpura-pura soleh dan khusyuk. Mulane mungkin tak rokok andang-andang perkara ini. Nanti khusyuk terus wong do konsultasi. Oh bahaya. Fasadu hadatin iku kan. Mana sing ra ngalim biasa wae salat wis makruh, kok biasa kadari bariku bengak-bengok wis kok umume wong. Kaya kowe bar ngaji wis bengak-bengok wis. Bariku tuku sate keladak bariku mulai. Mau ngaji apa? Wah pokoke jos. Cek baleni ya ora usah penting. Lama ini kan ngaji rata balim tambah kenalan sih. Risiko itu terus. Perkembangannya jelas itu tambah apa? Nah, pertambah ilmu udah meyakinkan. Yes ngono ae. Daripada pura-pura khusyuk jadi rujukan hukum jebule kok. Fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru minhu jahilun mutanasi. Waktu balik wong goblok kami senenge Ka'bah, nak tawaf nyekel-nyekel Ka'bah. Itu tidak bisa kita benarkan. Apa Ka'bah? Dia lupa orang ihram enggak boleh kena minyak, sementara kiswah Ka'bah itu berminyak. Lah nek nuruti khusyuk yo dramatis. Dungo mbak nangis nyekeli kiswah. So aku gadulan kue Ka'bah. Akhirnya tangane wangi Ka'bah. Masalah kan? Nah wong alim kan gak masih fasik kan. Tawaf bengak-bengok ya ora jelas. Tapi kan lumayan sah. Setidaknya enggak kena dam karena enggak megang. Meskipun ya kita tidak pernah ekstrim. Apa mesti kena minyak ya wallahu alam. Tapi secara umum kalau bisa dihindari ketika apa? Ikhram karena sudah masyhur kalau kiswah itu apa? Diminyak. Nah seperti itu kan butuh orang alim. Ya saya ulang lagi halal seperti itu orang. Waktu Galeono konco ini kisah nyata. Sing cerita pulau Gus ketua KPIH. Setelah wis ning gone Marwah pe tahallul, ngenteni wong sitok ora teko-teko. Teko rada kesemper. Jebule sing kuat mugeng ping 7 aku tok. Ping 7 14 artine. Dadi ngitunge sak tangkep. Yo paling khusyuk sing ngene. Mulane kitab kan jelas sofa marwah marroh, sofa marwah sofa marroten. Lah iku dekne ngitungnya sak tang sofa marwah sofa sitok. Sofa marwah sofa dadi ping 14 lah kira-kira. Wis ngono bangga sing kuat aku tok. Tapi baru kesempet. Karena dia anti ilmu, jadi dikandani itu orang ngandel. Dia ini ngambil logika Jawa. Jajal kowe saiki kowe maro Malioboro terus mulai iku diitung ping pira? Bisa. Tapi nek ning sofa marwah diitung ping pindho. Nah cara aku ya bener sofa marwah diitung ping pindho. Ya diitung pindho to, Vin. Waduh, awas ke kriting ngomong. Kan wong kriting bulet. Buka di sepura pengiran. Kulo nu nate istikharah kan, tenan istikharah tenan mbek pengiran. Gusti kok iso sofa marwah diitung pisan, marwah sofa diitung pindho. Ora cocok malah goblok. Oh, cak dulan suwi. Kakek kenalan nih boten. Kali-kali nak ngaji fokus mutolase, ora usah kenalan. Sampean pundi? Tolak. Kenalan ya senengane. Amit-amit tenan. Sabo silaturahmi ben lo nganggur-nganggur. Nah, tak bedheki Mus. Yo, aku dhisik mikir. Ya, misalnya ya, kota ini terkenal Malioboro. Kowe mulai Malioboro terus mulai. Dihitung piro? Bisa nggih, Mas? Bisa dengaran dorgon. Nah, misalnya iku ya bener cara teori Jawa bener. Sehingga mau sing melok sai mau nganggep
14 mau. Terus kesemper. Aku tak istiqori jawabannya ini. Kira-kira jawaban ini. Ini mesti bener ya, orang mungkin salah. Misalnya kowe dadi bumi. Jadi bumi semua mangkel mbek Ruhin, mangkel mbek Mustafa. Pas sampai mau Malibu. Wah, saiki bernidai aku titeni bareng balik. Saiki meneh. Perasaan bumi sing mbok injek 2 kali apa sekali? Enggak jawab. 2 kali. Loh iya. Bocah ora tau mikir lah. Lah aku iku lama tetep tak mikir tenan. Mergo aku kepengin syariat Allah iku ketok masuk. Misalnya kita di bumi sing diinjek. Diinjek Ruhin. Barang mangkat malah buru, saya liwat tak tenan. Barang balik nah saya kira. Perasaan bagi yang diinjak kan 2 kali. Ayo bener ti. Bener ti. Oh bener aku di bangku itu. Sudah sing mulang aku. Bener kowe aku sing ngaji kowe. Ya min asrati saah aku ngaji kowe alamate kiamat. Lho kowe mbayangno dadi korban apa? Bayangno kowe bumi sing diinjek, pertama berangkat dititeni. Wah wong iki bareng balik iki meneh. Iki meneh. Wis kuwi do ngidaki aku. Balik meneh. Telu balik meneh apa? Mulane aku tak angen-angen jen agama itu fidarwati muntahal akal. Agama itu pasti di puncak akal. Kok cara berpikir kowe realistis. Ya cara kowe dadi tanah, wis ngene. Rohin tidak, parkos sigel berdas. Mesti Rohin, wah Mustafa tidak bisa. Baliknya mesti dihitung dari Mustafa. Orang yang mau tangkap. Ya rai iso. Bener ya kan? Saya ini pinter loh. Bisa paham. Berarti sofa marwah siji, marwah sofa loro. Mergo bagi bumi korban itu semana tidak nek video kan kira-kira. Nak kowe ra saleh, nak saleh seneng. Alhamdulillah tidak ismu video ping telu nasi ngidai nabi sahabat kan seneng. Bareng didai ora jelas-jelas ya. Wong iki menang. Hajar Aswad itu sambatnya yang aku putih, bareng diubang ambune yang fasik. Jadi ireng. Lan aku termasuk jarang kalau ngambung Hajar Aswad. Melok dimangkeli malah ribut. Angger ketok angel wis ora usah ngono. Nah kita gampang ya, mereka sambatnya Hajar Aswad ini coba ngabung ya wong. Nah, pas dia ngomong sholat ya seneng, pas Nabi Khidir, Sayyid Muhammad, Mbak Mun, seneng. Baru gabung pas, waduh, repotnya, sing akeh kira berarti. Nggak pernah ngomong bos. Aku tak angen-angen, jadi apa mana contohnya kayak HP ini malah ketoro, buat berat sampai peso, seret orang bekas. Ketika dibaleninnya, mesti beretan kedua, mesti kau nak ngomong satu kali tak berarti nggak membekas, tak ulang lagi. Ketika kembali gini tetap namanya kedua, berat mana ketiga. Tapi nak neng ngomong kan yang paling buruk kan sudah, jadi aku keliru. Tapi muni pengkali, Tapi sofa marwah itu kan masalah sing di pokoknya kan sa'i ini yang dihitung itu jalannya bukan tempat tujuan. Nah gue kan yang Malibu biro pimpisan Gus bener. Tapi nak perjalanannya harus ngomong pimpindo karena sing darani sa'i itu kan perjalanannya kan. Iya, sa'i maknanya kan. Ya sudah sofa ke marwah satu perjalanan, marwah ke sofa kedua. Jadi kayak bayangno jadi korban. Dong ya Pak. Alhamdulillah. Yo jogeman dadi wae jahilun. Jadi kena goblok ora usah khusuk nemen-nemen itu bahaya. Mesti wong ngandel. Nak ngatur kena bawa alat utang wong. Apa mungkin mosok sering di masjid maca tasbih bodohnya akhire wong percaya. Biasa wae, maksudnya ya sing mau cuma siap ngono tok. Ora usah khusuk nemen-nemen, bener ora maksiat. Iku pesene guru-guru kula rasa sak nemen-nemen tapi penting mboten maksiat. Bar salat mengwiridan ya wiridan tak ada ya. Rasul wiridan nangis-nangis. Sebelum barang takwa itu. Waktu maghrib ku kapan? Ya kurang ajar yo maghrib. Lah daerah ana ajar. Bocah kok goblok ora tau. Amati wong khusuk-khusuk kok takok waktu salat maghrib kok bangger salat yo. Ya iya ana daerah ajar. Lah takok lah ana ajar yo ana ajar kok ora ono. Harus. Kacau.
Kacau. Aja jalan musuh budaya wis. Salat jenazah ibu. Semua hati mayit. Ya, mesti keliru. Nak wong alim kan tak salat jenazah apa? Nyolati mayit sing ora syahid, ora siket, ora mesti langsung spontan. Pengecualiannya ini yang enggak boleh disolati. Mesti orang bermayit yo. Repot. Lah itu tambah khusyuk, tambah dipercaya itu bahaya bagi agama ini karena nanti mempercayai orang sing gila ilmu. Paham ya? Jadi mulanya yes bener kok kowe yes bener. Ngaji sedurunge kenalan bengak-bengok mulai kita plastiki nak udan wis bar. Untuk apa wis jelas mungkin. Takut ikut sini kok di Mas ngaji. Iya, soalnya sing ngaji rame. Kenalan anyar we anan dan Mam di Kalimantan tak juga yo. Mam di Jakarta itu lah sekali itu tukeran kita pencetakan apa haruman kok baru jeli-jelan mbok perbandingan naskah. Nah ana sing ngono tak kei duwe yakin. Nah kula ngakoni ngono bal-bal kula mek Gus top sak Indonesia sering tuker-tukeran kita. Iku beda napa? Cetak. Kadang kitab buyut kula kelima saking kula dadi pinjem. Kitab wong kuno. Kula nu baca kitab Syarah Ihya niku saking kulit. Biyen buyut kula tuku jare adol sapi telu Syarah Ihya. Saya saat ini regane namung 1.700.000 yen nu adol sapi tuku. Kok bisa tulisan tangan terus saya impor. Nanti saat ini nang tak buka langsung putung. Jika itu buka langsung putung kertas ini saking lama. Sekali-kali gue ngono tujukan, Kang kita cetak anak orang. Kowe di mana di podo iki? Kowe di mana kowe podo iki? Jol-jolan Kang. Wah, nang ngono malaikat senyum kondang. Jol-jolan nomor HP, tapi sana ngono tiap hari. Ya sareng ngono timbang mbok khusyuk terus itikaf ning musala itu sendiri kan. Bari ora iso nglereni jebule rontok malah repot. Biasa wae, biasa. Karena tadi dawuh Sayyidina Ali, kuwatir Sayyidina Ali mesti enggak terlalu khusyuk, ditakoki hukum tetap ngomong padahal tanpa napa Terus itu dawuh Sayyidina Ali iku dinagomno ulama kok fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru minhu jahilun mutanasib. Aslinya dawuh Sayyidina Ali qasama dhahri rajulan, yang menghancurkan saya sebagai pemimpin itu dua orang. Iku wong alim fasik, ambek wong bodoh ahli napa? Wah, orang bodoh ahli ibadah itu banyak loh fatwanya. Itu diam-diam menciptakan satu tradisi. Yang tradisi ini bila ilmu. Misalnya nyon sewu ya, ini misalnya lagi istighosah seneng-seneng wiridan. Terus ono supir taksi, bos tukang macul, bos bakul bakso, gak melok. Mau dijak ibadah kok gak gendeng. Dasar wong fasik. Itu kan satu kebodohan. Kanjeng Nabi itu darani wong golek rezeki ya ibadah. Tapi gara-gara bodoh dia ngukumi sing adol bakso dijak istighosah ra gelem, dijak ibadah ra gelem. Padahal gue bagol bakso ya ibadah, satpam kerja ya ibadah, mergo tolakul halal ibadah. Paham ya? Tapi misalnya agama nuruti wong bodoh, orang-orang seperti ini akan kena klaim meninggalkan ibadah. Mau krono bersolat langsung nyupir, bersolat langsung ning tempat apa tapi nak wong alim kan gak ngarang hukum fasid. Oh, golek rezeki ku ibadah, dene dhewe ya ora ibadah padha wae kok. Ya wiridan, lha ora repot iku. Tapi kan lumayan dia secara hukum benar, yaiku ngukumi tolakul halal ibadah. Tapi nak wong bodoh sing ahli wiridan kira-kira ora wong Islam bersalam langsung tentu ke dunia. Padahal cara Rasulullah tolakul halal itu wajib. Jadi gak sambung, budu-budu itu. Disalahno wong khusyuk, wong wiridane suwe neraka. Mbok dukung nyalahno wong akeh. Semulane cukuman, wong ngono wis dihormati tapi kandhane Mbah ampun fatwa ampun ngantel. Ateng daerah kula lho saya termasuk. Napa ya? Kayak ada konsensus yang enggak ngalim ora wani ngomong, dadi aman. Terus wedi, wong alim wedi tenan. Masih wong khusyuk, wong macam-macam, wong alim wedi. Nah jadi wong alim kadang ngimbul. Gak masalah bulat-bulat sidik tapi ilmunya akeh timbang
Karena apa ya? Tetap orang alim itu khazanah ya. Karena dia yang mewakili hukumnya Allah enggak nemu. Boleh teruskan. Wahal ataka nabaul khosmi istasawwarul mikhrab. Wahal ataka lan ana ta teka kang sira apa nabaul khosmi. Mbon leres niki. Wahal ataka kula manani Qur'ane riyen. Wahal ataka ana ta teka kang sira ya Muhammad apa nabaul khosmi. Apa critane wong sing tukaran atau critane makhluk sing lagi tukaran. Istasawwaru nalikane padha munggah sapa al-khosmu al-mikhraba ing mikhrabe Nabi Dawud. Mikhrab niku nggon imaman wong Arab nak darani napa? Mikhrab. Wa hal tehal makna istifham te makna istifham nang dalem dene kata jugawa. Wa tasfiqul lan berantakno ila istima imam maring rumono perkara badhe kang sawise iki istifham. Istasawwarul mikhrab Dawud tegese nggon pasujudane Nabi Dawud Masjid Dawud tegese nggon pasujudane Dawud. Khaitsumunihu sekiranya jenah alang-alangi sopong ngake abdukula yang mancing alih ngatasi Dawud minarba di samping pintu lisuhlihi krono siku Nabi Dawud bilibadati klan ibadah ayo khobaruhum tegesi ono teko yang siro ceritane al-khosm wakis sotuhum lan ceritane al-khosmu. Khosmu itu satu percekcokan yang dilakukan seseorang atau malaikat. Istakhalu nalikane mancing sapa wong akeh ala Dawud ing asena Nabi Dawud. Sapa siamu kok kaget sapa Nabi Dawud itu saking wong akeh. Sajane ya ora wong. Wong ku Pak nyata lho ya tenggene kiai kuno. Namanane wong itu satu fisik. Jadi tidak kudu manusa. Wong mbek manusa iku beda. Nggih, cara bahasa Jogja wong mbek manusa beda ora. Wong ya manusa. Manusa ya wong. Keliru. Manusa iku koyo kowe kriting orang manusa. Nah wong ora mesti manusa. Lho nggih lho, misale le wong jenenge watu kok dituthuk, wong jenenge wesi kok ditekuk ya ora iso. Iku wong Jawa namanya. Wong, tapi gak menungso, bocah kok kandhanane angel. Oh, tak diulang mulai pira Bos? 2000 pira? Ya kapan-kapan kayak Nobel ya. Ngaji terlama. Tahu kane serban kapan-kapan. Jadi uang itu ragu dua manusia. Misalnya mau uang Jawa, misalnya uang waktu kok ditutup. Misalnya, pokoknya uang itu seperti itu. Pokoknya uang Jawa itu nakaran itu. Pokoknya mau orang naik citra. Mau nanti protes. Gus Pak mana nih uang padahal ini malaikat. Tekelek berarti protes. Istakhalu nalikane masuk sapa ngake ala Dawud ing asal Dawud. Sapa siam kok kaget sapa Dawud minum sange wong akeh. Kalau padha ngucap sapa wong akeh la takhafu di sira nahnu. Utai kita khusmani ku dua wong sing cekcok. Kila tidak ono farikon tekse dua kelompok li to biko sapa madani. Apa iki dawuh mapa blahu min domir jane sanging domir jane. Wakila isnadi wong loro domir ku gimana ku wal khosmu walal wahid ucapno wong siji aksaran wa akeh. Wa huma te wong loro iki malakani malaikat loro jaa kan teka sapa malakani fi surati khusmaini ing dalem gambaran kaya wong sing lagi cekcok loro. Wa kok akan tumibal laguma keti khusmani apa ma perkara iku. Wa kok akan tumibal laguma keti khusmaini apa ma perkara dikira disebut apa ma ala sabilil fardin apa irdi. Mboten fa napa fa wa ain fa ayo konsensus ayo ono sing ain. Buka sing ain ngaco. Ain fa. Fa wa ain. Mujma'al ya. Mosok lah. Fa wa ain lho sing ana ain. Jebodoni lho. Kita pun ain ta. Hah? Ain fa. Ain. Enten sing ain. Yo sing fa yo ain sing ain fa. Memang kode bener ya. Asal sing maca ngalim tetep kode bener. Sing maca ora ngalim usaha. Sing bener iku ya kode bener ya pancen na'ala sabilil fardhi ing atase dalan pengandian. Maknane fardun napa? Pengandian. Jadi fardun maknane ora wajib tok. Fardun maknane napa? Pengandian. Na'ala sabilil ardi atau irdil, ala sabilil ardil. Ing atase dalan nyinggung utawa nyindir. Kemilah di ain fa. Ya sain ya kena, fa ya kena. Ya sing jelas namanya fardun buatan fardu wajib tapi nopo pengandian. Lau furi dokaga karena amruh kada. Mana nopo pengandian. Cara kuno maknanya diparil.
Ditambi Dawud krana ngelingno Nabi Dawud alaihi salam alam ing atas perkara wako akan tumuju apa mami sange Dawud. Pun kula tresno. Wa kana ana iku lahu kedhe Dawud apa tisun songo wati sunalan 20 apane imro'atan bojone. Dadi Nabi Dawud bojone piro kan? Piro? Songo ta sampe songo? Songo. Dadi dia bojo piro kan? 9. Betul betul. Piro Mas? Songo ta sampe songo? Songo. Songo. Mangan kabeh. Iku nak ngomel kabeh wae. Ono Nabi Dawud. Terkenal wong diselir piro? Nek ning Jawa-Jawa cerita raja-raja dhisik piro terkenal. Piro? 50. Kok sakit lho, piro. Nek raja-raja Jawa ning ketoprak ceritane piro? Selir. 100. Oh, kok ya. Wah, aku khayal juga. Gak sing terkenal ternyata. Pakai itu mana? Memang dicek oleh. Dia bucu piro? Watola balan saksun laisa lahu ghairuha. Watis una imro'atan. Watola saksun apa? Watola imro'atan saksun. Terus watola niku kurang imro'atan saksun niku. Terus watola saksun niku imro'atan. Oh, berarti kurang imro'atan. Watola balan kepengen sapa Nabi Dawud imro atas sasin ing bojone wong lesa kang ora ana iku lalu ketisake sapa wiruhal yani bojo sitok iku. Wa tazawwaja lan ngawin sapa Dawud ha ing bojone calanang mau wa dakhala biha. Lan dukhul sapa Nabi Dawud maksudnya bar kawin biya kan imro atas sasin. Dak gaho ba'duna labatin bago dadi lacut sapa guna sebagian iki to labatin ing atas sebagian. Fahku mongko gawe keputusan sira benana antarané kita berhak lan bener wala tustit lan aja lacut sira tajur tegese aja lacut sira saka kata jara juru jawran wa dilan kula aturi mikno panjenengan ing kita arsyid kula aturi mikno panjenengan ing kita ila sawa isyarat maring dalan sing bener wasati tarik tegese dalan sing pas aswab tegese dalan sing bener inna hada satane iki wa asli dulur ingsun ala dini tegese agama ingsun lahu tiswati sunan ajade ning diwedhus sang mloso yu abbaru biane marah dan tembung nopo biar nak jane mar'a sanging itu wali lan iku tetep dingsun waliya nak jatun dewedhus wafitatun kang siji faqala mongko ngucap sapa akhi akfil mbok yo ge rumatan sira ning sun ha ing mar'a alni kafilah wis bentak rumah aku pisan wa az lan menangno sapa akhi ning sun wala batek menangno sapa akhi ning sun fil khitab dalam perdebatan jidal iki perdebatan wa aqara lan ngakoni bu iki sapa ala kharis ing liya ala dalik ing atase iki lang mengkono-mengkono kafalah. Kala jawab sapa Nabi Dawud lakon dolaman teman-teman dolimi sapa aku kakak ing sira bisual ina ajati kangen njaluk wedhusem. Lihat duma supaya ngumpul sapa wong hak ing ajati kailane aji. Maring wedhuse wong iku. Wena kathiranan sak temen wong akeh menal khulato sing boro-boro wong sing gawe aturan kacau. Khulato mencampur adukan masalah syuraka iku lae syuraka nggih sami sing nyampur adukna perkara wilayah. Yektine dadi lacut sobat dhewe sebagian wong akeh alabak den ilaladina amanu kecuali wong sing iman wa amil sholihat wa qalilum lan sithik banget lan iku sithik banget hum utawa wong-wong sing ngono. Mate lafat mai tak kidil kilati krana naukiti kesidikan. Dadi wa qalilum lan iku sithik banget. Dadi nak maca kudu langsung wa qalilum dadi wong Arab nak muni kathirun wa akeh, nak kathirum ma akeh banget. Kalau qalilun sithik, nak qalilum ma sithik banget. Nak jahilun bodoh, nak jahilum ma sembarang pokoknya terus nanti. Fakola mengkodawas likil tak kidil kilah krono kiti kesidian. Fakola mengucap soal malakani malaikat loro soideni halim munggah karoni fi surataihima. Ing dalam gambaran asline malakani lah sama maring langit. Qadar rajulu ala nafsi. Qadwas mutusna sapa rajulu lanang ala nafsi melarat ing atase awak dhewe rajul. Fatana ba mongko eling sapa Dawud Nabi Dawud. Qala ta'ala wa kunna Dawud. Lan dadi yakin sapa Dawud kona dadi yakin sapa Dawud annama fatannahu annama fatana tene uji ingsun ing Dawud awqana tegese ngumibana ingsun ing Dawud fi fitnatin ing dalem coba baliyatun tegese coba bi mahabbati lan senenge Dawud til kalmar ata ing kono-kono wong itu fastaghfara rabbahu jalla subhanahu Dawud rabbahu wa kharra raki'al wa anat lan jungkal sapa Nabi Dawud raki'an khalir rukuk sajidan tur khalis sujud. Maksudnya Imam Suyuti kuatir, kayak maknani rokian pun aku sholat rukuk tok. Mengenai Imam Suyuti urun sajidan ya rukuk ya. Sujud, kok tambah ya tahiyat pisan salah. Cek goblok kayak ngono Imam Suyuti ngejak uang kerja. Ruang sana ini wong goblok maksud. Amit tenan.
Aku nak diterangno juga kadang tersinggung, tapi kadang ya setuju ya ono wae sing ora paham. Tapi cek nemen nek. Wahana balan kalau itu nak bermangan lapi terus. Berarti rasa ngombe Pak, langsung lap-lapan. Ya bermangan urutane ngombe terus ngelapi. Tapi misalnya bantah, mulane cangkem elek jadi terus sing ora bener-bener. Kecuali cangkem elek karena kecerdasan, itu boleh, memang harus gak ngono ruwet punya. Kalau wong wiridan bersolat, salaman ora dalile, wiridan ora dalile. Yang ngono HP ora dalile, betul. Ya salaman diprotes, bersalat salaman ora dalile. Tapi bersolat ora ngono HP ora dalile. Lah ngono iku pancen tapi yang padha ra jelas ya, wis wong padha ra ono dalile. Mulane cara kula bersolat salaman piye ya oleh, bagi sing salaman. Ono HP ya oleh. Cara oleh nyolong HP. Karena apa ya? Kalau dituruti gitu tuh gak nobare. Karena logika yang terbangun tuh sama-sama nggak ada sanadnya. Mau pinter-pinteran ngomong, kan repot kalau seperti itu tuh repot. Misalnya kayak sholat, lo beberapa kali melihat orang-orang alim lali rakancingan. Kayak milih di, misalnya lali rakancingan, terus kadung takbir, milih terus no kancingan apa barno. Mesti ulama itu berdebat. Ono sing milih barno dan fokus khusyuk. Ono sing milih itu gak khusyuk, kancing no. Cuma jangan ada gerakan sing nopo 3 kali nopo berturut. Hal-hal seperti itu nggak ada selesai. Karena Nabi hanya ngendikan nak sholat itu sing fokus. Nak delok hadis fokus, ya berarti rasa ngancing nopo. Tapi nak delok nak sholat itu macak sing pantas. Nabi ya di ngancing. Tapi milih di. Seperti itu tuh nggak perlu diperdebatkan. Mulanya Dawe Bali Maksum tentang Hujjatul Ahlussunnah wal Jamaah. Wong awale wis perdebatan yang tidak min azaimiddin, tidak termasuk keharusan sing paling pokok. Kok jadi khilaf ulah opo dari awalnya hal yang tidak kan enggak fair. Barang rapi prinsip bae kok dadekno percek sale kunut bera kunut. Awale wong kita sing kunut wae darani ya sunnah. Sing ra kunut ya darani ngene iku ora batal salat. Kok geger ulah opo? Ya tak baleni, sing ora kunut yo ora darani nak kunut itu batal lho. Sing sering kunut yo ora darani ngene ku wajib. Kok terus debat itu kan yo rugi. Ya mestinya kan yo biasa, kowe salat kunut ta ora? Ah, aku kunut. Sing salah ya sing ra subuh iku. Nek mesti salah ya sing ra subuh iku aneh-aneh. Wa ana balan tobat sapa Nabi. Ya kula tak cerita sekilas. Biasanya senang ya urusan wong wedok. Nabi Dawud itu nabi. Iku syariat sedurunge saiki. Eling-eling ya Nabi Dawud itu nabi sing di syariat itu be syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu. Nah bojone iku 99. Tapi jenenge wong lanang roh bojone Uria iku cek mides. Bojoku 99 tapi ora ono sing koyo iku. Mulane wong nek swayoan malah wayo terus. Mergo dekne pengalaman malah. Ada bojo Sito elek terus kapok ora kepengin meneh. Kemungkinane wong kan gak jelas. Ono sing milih Rabia iku ben marem ora kepengin wayo. Iku ya mungkin bener. Ono sing malah wali justru roh enake wong wedok potensine kepengin wayo. Mergo di bojo ayu enak terus kepengin wayo. Aduh bojo elek terus kapok. Ora kepikiran. Wayo mergo trauma. Dulu bojo uga enak. Mesti wong kan bandingno mek awake dhewe milih ndi? Cara ditakoki teori, sing potensi kepen wayo, sing bojone ayo apa bojone elek? Ayo jawab. Gak ada cara polling. Gak jawab sitok-sitok. Lha ora iki latihan ngaji. Sing potensi kepen wayo, sing bojone elek apa ayo? Elek mergo kepen rasane ayo. Tapi sama sing bojone ayo mergo ketagiane milih ndi. Misale ana debat ngono, menang ndi? Cek ngotot. Milih ndi? Wis ngene wis, pakanan. Wong bar mangan gak enak. Potensinya kepengin mangan meneh, kepengin ngrasakno sing enak. Saiki ana wong bar mangan enak, potensinya kepengin meneh mergo rasane nak mangan iku enak. Dadi padha wae asline. Ora tau mikir kok pun mau ngaji ora tau. Bener di. Lah saiki misale wong wis mangan jenis makanan 90 kira-kira kepengen wareg apa kepengen tanduk kira-kira. Wah iki berarti Nabi Daud kabeh. Bener-bener kaum lelaki. Walhasil akhirnya Nabi Daud iku bojone pengawal jenenge Uria.
Mbok piye ceritane zaman syariat iku walhasil Nabi Dawud kasil ngerabi cah iku dipegat terus iddah entek. Ya seorang lagi kita harus ngomong secara fikih. Dipegat sama Uria, kemudian iddahnya habis baru direkan Nabi Dawud. Ora kok ijek bojone wong dikumpulin Nabi Dawud awas ya Nabi Dawud. Oh kafir tenan. Nabi itu maksum, napa? Nabi itu napa? Maksum. Mbon. Kula terusaken. Akhirnya Nabi Dawud itu rojo kan, rojo itu terjaga. Pintunya Nabi Dawud itu lapis 7. Nggak ada orang yang bisa masuk kecuali tanpa izin beliau. Walhasil singkat cerita ketika dia pas iktikaf tahu-tahu ada orang di depannya. Tentu kaget. Karena normalnya seorang raja yang mau bertamu itu prosedur. Waget fafazi amindu. Barang kaget dari wong loro mau. Enggak usah kaget, tenang wae la takhaf. Kaget itu gak penting. Sementing kita punya masalah itu selesai no. Wes Nabi Dawud terus fokus. Masalah mau. Iki dulurku di wedhus 99. Saking rakus ya disitok dijaluk. Jawab sing adil, sing bener. Nabi Dawud pede, wae wong dolim di 99 disitok dijaluk. Iku jelas wong dolim. Wes dolim tenan, yo dolim. Ya wes. Ya apa lah nak kowe sadar terus minggat, malaikatnya terus miber lho Pak, miber. Ya apa lah nak kowe sadar. Iku aku lho. Jadi para malaikatnya apa? Miber terbang. Ya terus apa? Sadar. Oleh muni yo qadar rajul ala nafsihi sampai kowe sadar. Sakjane ngene yo aku bojomu 99. Kancaku duwe sitok wae. Cek nemen ya. Terus akhirnya udah nendak, tapi baru kayak itu Nabi Dawud terus ibadahnya itu over. Sedurungnya wis nemen jadi tambah over. Aku nak nangis itu nganti suket tumbuh sangko loe Nabi Dawud. Nah makanya khosmani buat maknanya uang, tapi nanti prakteknya itu malaikat. Jadi malaikat itu terbang, terus nopo ambil mulikal derajul, nah itu nunjuk nona, nopo nyun sewu nopo jenenge, dadani uang itu oleh nganggo takrif itu melameri. Masyhur kan di cerita-cerita itu ada orang tua wudu salah, diloroi ku wong tua. Orang diloroi itu wudhunya salah. Terus ada kearifannya sahabat, ada kearifan seseorang, ngajak kancane, ayo wudhu bebo salah terus tak tegur. Terus dari teguran itu wong tua tadi belajar dari dialeknya tadi. Itu jenis takrif, disalahno langsung gak pantas. Akhirnya gawe semacam koyo adegan drama sing dadekno napa? Ngerti napa sing dadekno? Ngerti. Iku oleh, ya melani iso diwaca ala sabilil fardhi itu pengandian atau ala sabilil ardi itu apa? Nyindir nopo ya? Sing jelas harus diperdebatkan. Artinya gini, kenapa itu dikatakan fardhi? Kan malaikat ini kan nggak ngalami duwe wedhus, kesangone nanti. Jadi orang kok misalnya Nabi Dawud, aku itu malaikat di wedhus 99. Aku malaikat di wedhus sitok, lah dulurku duwe 90. Lho aku duwe sitok kok wedhusku dijaluk. Mesti Nabi Dawud kan takok. Lah karo dene malaikat kok di wedhus barangan. Kan malah panjang. Mulane iku ala sabilil fardhi. Maksudnya iku malaikat itu mengadu ngene lho, kowe ora usah bukat kaget. Sing penting ngene, andekan aku di wedhus 90. Aku di wedhus sitok. Dulurku iki duwe 90. Lah awakku sitok dijual lho dulur. Sing dolim sing dolim sing disampulah. So, cek raku sih wis disampulah sama cek kepengin duwe sing sitok. Wes ngono yo, yes. Apik kowe kok sadar terus terbang malaikat. Iku jenenge apa? Qadar rajul ala nafsi. Ayo terus akhirnya Fatana Dawud akhirnya Nabi Dawud lain nak iku kasusnya beliau, masalah beliau. Ya tentu ya tadi kita tidak ikut-ikut, pokoknya walhasil Nabi Dawud dalam hal ini ditegur dan zaman itu di syariatnya boleh. Zaman itu di syariatnya boleh. Ya, mau barang malaikatnya miber, malaikatnya miber atau terbang, terus wah. Tapi sebelumnya terbang di qadar rasul ala nafsi, cara Jawa ya, apik lah, kueling nak dhewe salah. Jadi qadar wis mutusno. Sopo ar-rajul wong lanang ala nafsihi melarat ing atase awak dhewe ne. Akhirnya Nabi Dawud ngerti terus semenjak itu beliau masya Allah tenang napa istighfar. Kula waca sekian bentuk istighfar iki kula waca sithik mawon. Cara subhana khaliqin nur
Subhanal Khail Bainal Qulub. Ya ada yang dengan Nabi Dawud sing kula Harun ya. Kula waca ya. Subhana khaliqin nur ilahi khallaita baini wa baina adwi iblis. Falam akum li fitnati ifna zalati. Ya Allah, engkau telah pernah membiarkan aku dan iblis tanpa khail, tanpa pembatas, sehingga saya tidak kuat melawan fitnahnya iblis. Maka subhana khaliqin nur, maha suci engkau yang menciptakan nur, tolong nur jenengan alirkan ke saya atau pandulah kami dengan nur jenengan. Jadi barokahnya kesalahan itu terus Nabi Dawud masyhur terus wiridan terus menangis terus. Lalu ini pangeran nyembadani nangisin Nabi Dawud itu sampai dosa akhir terus malik nopo gunung melok baturi terus nopo manuk-manuk melok baturi. Mereka tasbih Nabi Dawud itu punya makna punya makna yang lebih justru setelah peristiwa itu. Nopo justru setelah peristiwa. Saya baca lagi, saya teruskan. Subhana khaliqin nur ilahi bi ayyi ainin anzuru ilaika yaumal qiyamah wa innama yang guru zalimun min tarfin khafi. Ya Allah, mata saya ini pernah maksiat kepada engkau dengan melihat perempuan yang tidak mahram. Lalu saya ini nanti pakai mata apa untuk melihat engkau? Mataku tahu tak lucu. Ayo gue roh pangeran, ayo. Ayo jawab guys, roh pangeran. Dengan mata apa saya melihat engkau sementara mata ini gue pernah apa sering ya? Nabi Dawud mau pernah. Ini nanti. Ya Nabi Dawud itu saking wedine pangeran. Subhana khaliqin nur ilahi bi ayyi ainin anzuru ilaika yaumal qiyamah. Pasti saking tahu dirine nate nopo salah. Ya tentu salah itu menurut perasaan Nabi Dawud. Karena hakikatnya Nabi seperti itu sudah wakana amruwai kodarom Madura beda Nabi dengan kita. Mereka kata yang ceritakan dari 99 istrinya Nabi Dawud itu Allah tidak mentakdir punya turunan Nabi. Dan Allah menitipkan turunan Nabi justru dari perempuan yang kontroversi yang mendapatkannya lewat jalur kontroversi. Makanya gila hikmahnya Allah membuat peristiwa itu adalah akhirnya Nabi Sulaiman lahir ya dari ibu yang kontroversi. Wah, itu udah semangat. Soalnya ibu babi hasanatil abror sayyatul muqarrab. Terus coba di bawah, dia sebagai lagi ya sekali-kali kita mau coba itu bi ainin anzuru ilaika. Saya lalu nanti melihat engkau dengan mata apa? Karena mata kami pernah dipakai maksiat. Maksudnya Nabi Dawud itu pernah, aku ya. Jadi redaksinya mau dirubah. Subhana khaliqin nur ilahi kaifa yastatirul khati'un fi khotoyahum dunaka wa anta tusaidhum haitsu kanu. Terus kalau nak sowan jenengan apa delik sepundi. Orang-orang yang salah itu ketika sowan jenengan mau bersembunyi di mana? Wong zaman salah ya jenengan nyekseni, saiki jenengan nyekseni. Terus kalau kan delik teng pundi. Terus tawari cara istighfar kan dosa akeh, tawari rumono. Engko waca. Tapi nek waca malah salah, malah kacau kabeh. Terus wae rumono. Subhana khaliqin nur ta'lamu sirri wa alanyati faqbal ma'dzirati. Subhana khaliqin nur ilahi ifirli dunubi wala tubaidni min rahmatik bihawani. Ya Allah, ampuni dosa-dosa kami dan jangan jauhkan kami dari rahmat-Mu. Pokoknya ngoten terus sama kata arba'ina yauman la yarfa'u ra'sah. Gak tau ngangkat siraya khatana batal mar'a min dumui ainihi. Jadi nganti suket iso tumbuh sangka nangisi Nabi sinten Dawud. Hatta ghatta ra'sah, terus beliau dulu terus gak wani buka ngangkat sirai. Fanujaya Dawud ajaun anta fatut azamanu anta fatusqa amazrumun anta fatunsor. Dawud, kowe kok lunak-lunak kok palsu tak keimangan. Kowe mboten Gusti kula saking sungkane mbek jenengan. Jadi Nabi Dawud itu nak berdosa iku ora tau ndangat 40 dina. Nah kowe kira-kira mau pirang jam istighfar. Ya lengan dosa kuat pirang menit. Wah, para umat meneh, dosa meneh. Tapi ora apa banyak gak nabi, nek makome tok ngono kok maksimal.
Faghfarna mongko nyepuro ingsun lagu maring Daud dari gak mengkono-mengkono kesalahan. Wa inna lagu lan sak temne iku Daud ingkang isa dingi kita la zulfa yakti nono keparakan. Ai ziyadata khairan tegese ono. Napa ziyadan tambahin apa? Keapian fit dunya ing dalam dunya wa husna ma'abin lan apike napa? Nggon bali marjin sing bali fil akhirat dan akhirat. Ya Dawud ina satu ningsun jangan gawe ingsun kang sira khalifatan ing dadi khalifah fil ardi ing dalam bumi. Jadi maksudnya ini ketok nak salah harus istighfar itu orang akan dikembalikan sesuai semula. Nabi Dawud tahu kan salah, tapi tetap diangkat setelah tobat tetap diangkat jadi khalifatan fil ardi iki nunjukno wong tahu salah wae asal tobaté tenanan tetap berhak mimpin lagi. Buktinya Nabi Dawud sausé salah tobat, ya salah Nabi Dawud coba kok salahmu. Iku tetap dianggap inna ja'alnaka khalifatan fil ardh. Ya Dawud inna satu ning ja'alna gawe ingsun kang sira khalifatan dadi khalifah fil ardh indal bumi. Manane khalifah tudabbiru tegese ngatur sira amrona sing urusane manusa. Fahkum mongko gawe keputusan sira benan lan antara manusa bil haqqi lan hak. Wala tatabi lan ojo anut sira ojo anut al hawa ing hawa nafsu hawa nafsi tegese hawa nafsu. Nak kowe anut hawa nafsu fayudillah mongko nyesatno apa hawa nafsu kakang sira an sabilillah sanging dalane apa kena dadi pemimpin nak ge keputusan sing hak aja nuruti hawa nafsu. Nak kowe nuruti hawa nafsu kamu akan tergelincir dari jalan yang benar. Ayane jalan iki tegese sing boro-boro dalil adalah tidak mudikno ala tauhidih ing atase tauhid Allah taala. Innal ladina satamna wong akeh ya diluna kang sesat sapa ladina ansabilillah. Sangking dalane Allah. Anil iman itu sang iman billahi kana wa lalu tetep kedue ulaika ada pun siksa sadidun kang banget. Bima sebab perkara nasu kang padha lali sapa ngakeh binisiani tegese laline wong akeh ya umat hisab ing dalam dina anane hisab. Dadi wong mati dosa mergo lali anane hari pembalasan wis jelas. Terus ana wong nganti dosa sampai salah iku mergo lali hari napa? Hari pembalasan. Ini jelas innal ladina yadilluna an sabilillah lahum adzabun syadidun bima nasu yaumal hisab. Bima sebab perkara nasu kang lali sapa wong akeh dinisiani ing tegese sebab lali wong akeh yaumal hisab ing dalam dina hisab. Sekedap iki kula penerang kangelan perkara Nabi Dawud. Kok cak akeh bojone yo. Mboten kula penerang niku kan nabi-nabi mimpi hasanatil abrar sayiatul mukarrab. Kula tak golek takdire. Malaikate ku pira to jumlah? Pira umumnya wong pira? Wong loro apa kelompok? Kan itu ada perdebatan. Malaikat itu loro apa dua kelompok apa dua orang? Kita milih ndi? Dua kelompok apa dua orang? Bantah meneh. Iku ora wong Gus tapi malaikat. Angel soal. Enggak boleh basa Jawa wong ora. Wong jenenge gelas nak ceblok ya pecah. Iku nak wong ujung niku gak umum ya. Nak cara panturan bener. Wong jenenge gelas ya pecah. Nak ceblok ya pecah. Iki ana kata wong ae. Wong lu gak mesti. Wong gak mesti manusia ya pinter ta bos ya pinter. Hah? Bener ya? Terus malaikat itu mau miber. Miber itu maksudnya gini. Miber kok? Terbang. Saya kalau tak mau jenak, pun santai mau, cinta banget. Senang mereka cerita itu sama sama. Saya miber. Saya tahu wahuma malakani, nah teng tafsir ini kila huma Jibril wa Mikail, tapi kila ada yang mengatakan malaikat itu ada Jibril, kita tahu orang lah, masa urusan ngono kok Jibril berapa? Miber, enggak kalau wajar, karena di sini itu ada beberapa Israiliyat yang salah. Kalau Israiliyat yang salah itu begini, kalau terang lah, saat Nabi Dawud. Kalau kan ngomong malaikat itu terus miber. Sama ngomong, iku Nabi Dawud itu kan nak jari cerita Israiliyat.
Dia merekayasa Uria kan melok perang. Jadi hasil dia mulai senang bujune Uria, terus dia merekayasa Uria kan melok perang. Ya memang ono perang tenang, tapi rodok dungo ben mati. Ya akhirnya kan mati tenang. Ya kan rodok tenang. Ya wes akhirnya tirapi. Itu yang Israiliyat. Ya cerita ini kenapa? Israiliyat. Jadi kita perang jadi sisi Israiliyat. Nah cuma kalau sing kepikiran itu sebenarnya itu tengeri cerita hujan itu. Wakana dalika jaizan fi syariati. Memang seperti itu boleh ning syariati Nabi sinten. Jadi makanya kan cara ilmu usul fikih ngeten iki ruwana. Syariatuna syariatu man qablana illa madallal dalil ala nasriha. Jadi secara umum syariat kita itu ya mirip-mirip syariat orang sebelum kita, asal tidak ada dalil kalau itu dimaksud dibatalkan. Termasuk dibatalkan adalah jumlah istri. Dulu itu ya memang Nabi Dawud ya betul mungkin istrinya segitu, dan itu ya lazim mungkin di era itu gitu loh. Lazim raja-raja kita kalau lihat film-film kan memang ya versi buku, versi film kan istrinya gitu. Sementara kalau kepengen jenengan hanya boleh mengikuti cerita yang apa tadi, tidak usah perang gitu. Pokoknya kalau wajah Masal mufassir ala anak Dawud sa'ala Uria bitolaki zaujati summa ba'da wafa'i iddatiha tazawwaja Dawud wa dakhala biha. Kita mengikuti ini saja. Memang Nabi Dawud secara fair minta Uria menceraikan istrinya. Kemudian setelah iddahnya selesai, Nabi Dawud menikahinya. Ya setelah nikah ya dakhala biha. Jadi kali ini ya saya ulang lagi, buatan kersane fair. Jadi itu saja yang kita terima. Jangan cerita yang tadi yang ngomong apa perang, dua kue maksudnya. Ya, masal mufassiru ala Dawud sa'ala Uria tola kau zaujati, summa ba'da wafaidatiha tazawwaja Dawud wa dakhala biha. Wa huwa ahadu aqwali salah satin. Ini salah satu 3 kaul sing dinukil para ulama. Kita milih ini saja supaya jelas temu. Kenapa saya terangkan? Karena kalau di sini kan hanya di Jalalain hanya ada keterangan, kemudian Nabi Dawud menikahi itu. Tentu kan ada aturannya, nikah itu syarat sahnya di mana perempuan sudah tidak istri orang dan iddahnya selesai. Supaya fair memang di kitab ini mentangkan Nabi Dawud minta. Jadi kamarnya terang-terangan. Ya cara kowe bayangno saiki yo lucu tenan. Ya ora usah bayang ngono. Ya terus napa? Ya jadi kalau mau bantu jenengan jadi masal mufassiru ala anak Dawud sa'ala Uria gitu lagi zaujati summa ba'da wafaidatiha tazawwaja Dawud wa dakhala biha wa huwa ahadu aqwalin salah satu. Tapi setelah ngalami itu justru Nabi Dawud itu wiridane tambah tenanan. Terus fastaghfara rabbahu wa kharara qiyam wa ana. Dan kesalahan itu tidak mengganggu Nabi Dawud tetap diangkat jadi khalifah. Ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabil hawa fa yudillaka an sabilillah. Terus di mana yaumul hisab sekat lari dina hisab. Al mutarattabi kang kasusun ali ing atase nisyan apa tarku meninggal wong akeh alimane iman. Walau aikon lamun yakin sapa wong akeh biomil hisab kelantaran jadine dina hisab la amane ini man sapa wong akeh fikinya ing ini wong akhlak asal. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa takabburan. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa takabburan. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa takabburan. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa takabburan. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa takabburan. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa takabburan. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa takabburan.